pedhak kaliyan Hyang Agung. Boyo wonten pundi icalipun jimat jamus Kalimasada pun kakang percaya. Pun kakang Bidaya lamun Kalimasada sampun wangsul wonten regeman asta paduka tartamtu kahanan ingkang tentrem menika dados dinten. Kahanan ingkang kebak panandhang menika wontenipun namung bagya lan munggo. Pramila monggo sedaya kaliyan kapikanipun piyambak-piyambak anu kaliyan kapercayanipun piyambak-piyambak nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi wonten trontong padhang boyo wonten pundi calipun Kalimasada ya. Sing rupa biasa Wing Pendhawa Agung Negari Ngastina Denandhegan dening Mata Agung Ndrawati Sri Bathara Kresna sedaya samya nyambung rasa marang Gusti ingkang Maha Kuwasa kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine Prabu Kresna ngatas mring dewane ucap kandha sing panalongsa melenging pangesti meninging panembah kencenging pangibadah saged yaring ilat kaya wis tamat naka Ndrawati antuk gaiping pangeran pansiting Hyang Agung pramila sigra gumregel pangandikanira mecah dumateng sepine kang swasana